Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon kagincang ira risang mawe gandrung barang katulukir moyak mayik pokok kula Den kowe kuwi wong perang kuwi supaya menang dinane apa petunge piye kok lha wong perang niku kabeh dina niku sae kok Den ora nggih sedaya dinten niku sae sing elek niku wonge lho kok ngono nggih lah nyatane ning dina pengapesan lha nggih sing apes niku wonge nek dinane mboten apes ngoten jarene ngendikane para winasis meneh kok nek dina Jemuah ora kena mlaku ngetan ngono kae piye nggih panjenengan niku sirikane kaya kuno mbiyen ndawuhke nek dina Jemuah aja mlaku ngetan sebabe naga dina enten etan nek mlaku ngetan japlok naga dina mesti apes alah nek ora ngandel alah nek naga dina ning ngetan Jemuah mlaku ngetan nek yo malah mlaku ngetan lho kudune mlakune iki ngulon engko nek mlakune ngulon nek dicaplok komburi ra roh wong pitung kok diayeli lho lha iya no mlaku ngetan malah dicaplok lho nek dicaplok matane kene bro menggok wis ketemu karo wong ngayel lho petunge wong arep perang kuwi petunge sing apik piye nek ora kleru kan petunge wong-wong perang kuwi ngene nyangking nyengkiwing jabrut mrengut kuwi petunge wong golek utangan oh iya ya kriyek mentek joto kemil ah wis kuwi petunge wong golek pangan nek kriyek ki mung tiba mung mlaku terus apike tiba mentek ya tiba mentek ayo ora kemil ora apa nek entuk mentek-mentek ngene ya ora ndo lumayan cangkemmu kuwi punten nek kula ngoten piye kok wani aja wedi aja wani ngoten mawon mboten sakokean itung ngoten ditang-itung ngono kok petungan perang kuwi mung loro menang kalah urip mati yo nek panjenengan ngono tak golekane Werkudara ning ngendi kok ketemu tak jalan tak disiati bali gamanku kok Semakan terus kumbar
kumerga tumanjing samudra toya dreng wiraganya banyu sumaput wentis lak angganira sumingep nampek kimigek jangga kang waris katanaga kumambang wis ampun kedelarung-delarung anggen panjenengan gelo kula ngertos sampeyan kok mung perkara gelo kelangan guru sampeyan Durna to iya nggih ampun lah saniki dipupus papesthening Gusti panjang iki kudu kaya ngoten niku lelakone guru sampean Begawan Durna ora kurang napa nyatane Pandhawa ya kelangan pirang-pirang kulawarga pun putra Wirata telu rampung kabeh Seta Utara Wirasangka putra Madukara ulunan sampeyan kang putra Kyambak kabeh do melu dadi korban kawengisaning perang lah nek saniki guru sampeyan Begawan Durna gugur nggih pun dipupus papestrening kodrat kudu ngoten wah ini dikapak-kapakno ya jenenge Bratayuda ya Tru lah iya wong Bratayuda ki perang Bratayuda kuwi ora Branta Brata perange darah Barata kleru ora perange darah Barata ya Gong Brata kuwi laku yuda kuwi perang-perang sing nganggo peta rawur-rawuran ngono lho oh ngono ha lah kae sing akeh-akeh perang Bratayuda perange darah Barata karo Gong darah Barata iki sapa to kok mbok ucapke iki perange darah Sapwarga sing bener kuwi sebab sing perang kuwi anake Dharatastra karo anake Pandhu kuwi anake Begawan Abiyasa ngono nyuk alah kaya kebangetan men to Tru ya ngandani ya sing alus ngono lho nggih Gus sak menika benanipun ndara kantun nanting raosipun Bratayuda niki rampung mboten rampung nggih Pandhawa sing kudu ngrampungke iya wis tak pupus marang papesthening kodrat pancen kudu mengkono aku dhewe ento pancen dikodratake kudu mati njir babah ning palagan tak kurbanake jiwa ragaku lah sing sae kaya ngeten niku pun ampun mendho ampun dikendhoni penggalihe kula derekke Gus yen pancen sampeyan niku mantep madhep rasane ati nindakake dijibahan apa mawon pitung kanthi ganes pikir kanthi weneh meski entuk peti pituduh saking Gusti Gus mangawur-awur purahan tengaraning ngajurit gong maguru gongso dala wah iki ketemu karo mungsuhku Werkudara klunah klunuh wenang kleneng
Ketok yen lagi bingung atine. Wah, iki margane nggonku golek lenane Werkudara. Ketiban pusakaku. Candra ora kelakon jebol dadamu wis. Mareka den prayitna nirih kopal Tityani Gandayani Den sampeyan wau kenging napa to Den aku penak-penak naripun ndara ngantos rubuh mboten enget Purwadasina. Kula aturi enget nggih, Den. Bobo. Asu. Ki sapa iki mau? Ayo mau nangis kok lambe diurak-arik. Ki pancen ora genah. Ya, kowe peduli apa? Aku nangis kok lambeku mbok ora arek iki anggepmu. Oh alah Semar. Wong ora patek awas. Nang apes parane. Aku mbok kabruki ngapa? Kowe mau ngora arek lambeku. Sing ora arek sapa? Aku nangis lambeku mbok ora arek. Gila. Sing ora arek kowe iki lho. Sapa mau sing ora arek lambeku? Aku sing ora arek. Arek apa? Lek kowe ya wis. Karo Petruk turun moril. Sampeyan kenging napa Den? Wah, Semar, ampek dadaku semrepet panduluku. Coba sak kiwa tengene kene golek ana. Kok menawa jenenge gaman sing tumiba. Golek ana. Petruk apa kare karo Bagong ngono. Sing cedhake tibane ki apa? Niki lho, niki enten gaman Nyolowadi. Niki lho, kok ngeten iki lho. Wah. Ki Candrasa. Nggih. Gaman apa ki Dan Dursasana iki. Jarak perkara karo aku. Kados pripun, Den? Petruk. Ampek dadaku.
delok niki yo kene. Tapi ningali nun sewu. Alah, dekok, Den. Lih, mriki rada pesok. Niku sesuk gawa teng bengkel ngentengke. Kenteng magic. Magic. Lah witekno. Lho, dadane ndoro-ndoro gosong tenan. Iki lho, kene iki lega. Bener Bagong. Pripun? Bagong kudu dipulihke. Lha mulihke pripun? Ambek aku kan kepenak. Ambek aku sesek. Carane golek watu sing gedhe apa gaman apa geger kuwi kepuk ana. Mengke nek sakit, seloro pe aku ora sawang sulan. Gong. Golek watu kok. Watu apa? Ndabure kono. Ku mulihke iku lho, gendor-gendor kuwi. Debok iki lho, debok iki lho. Nek omongan kok ora Boyok kowe golek dhewe sing kira-kira kuat nggo mulihke dadane ndoro-ndoro ki apa ndak kongkonan. Nah. Nggih kanca rombongan siji kowe iki jan nyilakani. Iki kula manggihke dangkel wit melanding. Pripun? Sakarmu antep apa? Wah, antep niki. Wis kakendak. Tibano geger kuwi iki. Supaya dadaku ben maju ambek aku ben kepenak. Lah. Jane nek umume nek kowe karo aku ora diurut. Heeh. Lah ngurut ndara tangane sapa sing kuat? Lah mulane kuwi. Rasa dadak kerenengan nang tindakno. Nggih. Lah mengke tandane nek pun pulih pun kepenak. Yen aku wis gereng wis. Nek nan pun gereng wis. Empun, ya. Kok ewangan ngrungokke ya. Engko nek ndara wis gereng aku kandhanono wis ngono. Oh iya. Nek ngono iso aku. Nah, ngono lho. Wis logo kaya aneh men darahku. Kurang banter. Nun. Kurang banter. Mengke loro, cangkemmu loro ya ben. Lah. Pripun? Kurang seru. Lah. Ya. Pripun? Durung. Lah. Ya kok. Durung. Engko nek aku ora ngerti. Ya kok. Diomongke urung kok. Padahal wis ora ketara. Nah, tepat. Jadi citingkas yo mulih sing kok. Iya. Ya kok. Urung. Hah? Urung. Yo malah. Kok lah diomongi urung. Modian ora kok. Oh, sampeyan niku. Kena aku wis gereng. Nekat kepuki. Kok, cek bagek perlu. Rene. Karepmu apa? Ndara wis gereng, kok kowe meneng bae. Lah aku ora krungu. Hiburan rombongane kok budek. Jampeng delalah. Pripun, Den? Yo. Penak ambek aku. Tak jangkai dhewe. Ora takkan mundur nanti tur sosoro. Bagus. Hei!
Gatot Yan Bratasena kampuh poing tang pintu ati sarira ngula dumung kodhek wok simbar dada yen ngendika kumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen lu mari wah tak kira Ndara kowe modyar jebulane kowe diurip wah sono wong jiring getih wedi mati nibake gaman ora wani ngetokake nyododo ndi-dodo kowe nglimpekake wah yo aku ngakoni yen pancen iki cik diayomi dening dewa ora perbaran dina iki kanggo nemtokake aku apa kowe mati kowe cilik mula aku karo kowe mung tansah padudon ora tau rukun ora tau manunggal sakarmu ora-orane yen aku bakal mundur jangkep bagus ayo nono kridhaku besok wani saiki wani ilang nyawamu serampat pecah dasmu
Yo. Yo. Ah! Weh. Ya. Wah. Ah. Ah. Wah. Tiban pusakaku Kyai Barlo dadamu kowe. Hati-hati. Brodol wadukmu, candasmu. Wah.